Roni Suk. Sareng kalian dongaken putra kula Muhammad Roni Coreng mugi-mugi anggen wangsul dhateng Allah Subhanahu wa taala dipun paringi sedaya amal ibadah tetrami dosa-dosa singapura dipun jembaraken kubur padang lampahe ing akhiripun diparingi swarga Allah Subhanahu wa taala. Mboten kesupen kula lan panjenengan sedaya ingkang rawuh Arpanto ingkang raos doya niki dipun paringi seger kewarasan, dipun paringi rezeki ingkang atas sobarokah saking Allah taala.